Raimu tresnaku tak bisa lali. Alhamdulillah le, kebangetan dulur-dulur Trikaya. Ditanggap banget ini maksud tembi. Lah iya ketoprak tanggap larang-larang kok ditinggal mulai gitu. Sing kondo sapa? Lho nyatane wis kari wong loro tok iki lho ning ngarep kene. Iku jak barang sing ketok. Lah kok ora barang kok ora ketok kabeh lho. Iki anane penonton resik iki salah tukang lampu. Lha iso. Lah wong toprak lampune puadhe kok srengenge. Lah sing ngguri ora mboke to ngguri lampu wong rampir. Mosok iya sing ketok ning ngguri. Lah rumangsa. Perkara lampune kebentiren gak ketok. Ning alhamdulillah masyarakat kene iki antusias karo budaya. Nyatane bodoh ya wis nanggap ketoprak. Bar bodoh ketoprak nganti temekane saiki hiburan ning gone kene iki wis bendina lek. Dadi awake do keselen utawa karipan. Saya nyambut gawe ning sawah ya Le. Golek hiburan dorunan nanggap ketoprak. Lah iya. Iku wis pas nek kanggoku, Pak. Lah tek iso pas-pase gondi le. Loh, wong iki waton gelem bersyukur. Heeh. Sok ben iku ndurane luar biasa. La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum minna azabil sadi. Wong kowe ngaji lagi rong dina kok ya omen pinter-pinter. Lho kowe ora dong aku wae. Kowe kemarin ora ngerti sapa sejatine mondol ngono gak kowe. Lah sejatine apa le? Ya mondol ngono kok sampe takono barang. Lah saiki kowe nek ngetokke dalil kaya ngono kuwi roh karepe ta ora? Ya ngerti ya? La in syakartum la azidanakum wa la in kafartum minna azabil sadi. Maksude piye le? Dilarang merokok. Matamu ngono. Mosok dilarang merokok ngono ku lho. Kowe mosok wis gerang diaplok ora ngerti. Lah nek aku rak wis kliwat umur dadi ngajine kurang kowe sing ngajin sing apik. Sok sapa wonge sing gelem bersyukur, nikmate Gusti Allah bakal ditikelke, iya ta. Sapa sing ra gelem bersyukur kok malah kufur, azab sing pedih sing ditampa. Lho, iki bersyukur. Dadi wong nek gelem bersyukur bakal untuk kamulyan, untuk kenikmatan. Kayak ngene iki lho, Pak. Gini. Iki hitungane ya ta bersyukur anggene ulu pawetune hasil pertaniane jos. Mosok Lah kandhani kok ngayal kowe. lah kok iso kowe mau roh piye? Lho aku iku nek sore ku rumang sama aku ilang terus nguyur ngono. Nendi? Lho aku ya golek pengalaman aja. Lah saiki wong kene penghasilane luar biasa. Luar biasa nek kok babakan tani. Contone Lho, kaya iku mau ngarep iku jenenge wit-witan apa? wit-witan apa mau ora ketok? Telo. Telo. Iya ta? Heeh. Telo. Heeh. Nek ning desa Ndulu Trikaya. Heeh. Iya ta? Heeh. Regane iku rong wit iku 350 juta. Omonganmu ki lho. Kandhiyane kok ngeyel kowe. Mosok telung wit kok iso payune 350 juta iki lek adol lho nek endi? Yakin aku mau lo bar jagung ning warung kono karo petani telone langsung. Lah, Lho, ana carane. carane piye? Carane gampang. Carane piye le? Wit telo loro. Wit telo loro. Didol sak tanahe sak sertifikate. Iku ora wong adol telo. Iku wong adol tanah blok. Omonganmu iki lho. Telone kadol ta ora? Yo kadol. 350 juta nyatane kok. Nek iku rapate gumun. Ora gumun. Gumun tanggaku malah. Lah gene. Adol tampar 2,5 meter iku payune 15 juta lho. Ya ku yo omonganmu ya Lho kepethik. iki nyoto 15 juta 2,5 meter lho. Oh, ana tampar 2,5 meter nek dipayu 15 juta iku ndak. Kowe percaya ta ora? Sebutuh nuku sapa? Iki kasunyatan. Lah kasunyatan. Adole nganggo cara. Lah carane piye? Carane tampar digeret sak sapine digone pasar dadi payu 15 juta le. Iku tak jual tes lho. Lah padha karo iku mau adol telo telung Iku adol tampar.
Iku adol sapi. Lah padha karo kowe mau. Lho mas aku ora adol tampar keren tampare aku budhe tak coloki kabeh tak doli kok iso. Lambemu kok iso. Ya awak dhewe rene iki lho, Pak. Paling ora iku awak dhewe kan gak iso mbales apa-apa. Paling tidak awak dhewe sebagai seniman ya ta. Kudu iso melu ndedonga, bel iso menyengkuyung rak ya ngono. Lho lah iya mau ditimbali iki butuhke ya karo dongake masyarakat desa Trikoyo. Iki mau ndek sore udan ya ta. Ning aku yakin udan niku ora nggawa musibah ning bakale nggawa barokah. Tek iso. Lho, soalnya pertanian itu butuhno banyu. Lah saiki nek gak ono udan, banyune pe mbok entukno kondi. Iya angel ya. Lah yo angel lah, Cah. Banyu ki kebutuhan pertama kanggo masak kanggo wong urip ning alam donya. Urip ning alam donya ora yo ngono ya. Heeh. Lah wong saiki ya. Wong tani. Wong tani. Iku oleh wowoan hasil panene. Iku ana 3 polo. Mosok wong hasil ke 3 polo iku tak deloki rumah saku yo mbru ora nrimo 3 polo. Lho dibagi 3 jenis 3 polo. Apa kabeh? Polo gemantung, 1, polo gemantung, 2, polo kesempar. ana polo kesempar. Enek Sing nomor 3, polo kependem. sing saiki sing nomor 1 diarani polo gemantung. Polo gemantung iku ya ana kates. Ates. Ana pelem. Nek iki ning nggonku ndek iki malah ana anyar. Apa? Mayit. Heeh. Ana polo kok mayit iki lho. Lah iku gemantung iku. Kok iso mayit? Lah iku gemantung kendhit-kendhit ngono. Iku wong gantung iku bunuh diri. Gantung. Iku ora sebentar ora padha gemantung ya kok. Iku jenenge polo gemantung. Sing nomor 1. Iku ya perlu disodakoki. Iya ta. Sing nomor 2. Sing nomor 2. Polo kesempar. Sing diarani polo kesempar le. Ya kaya semangka, melon, timun iku ya kalebu. Iku termasuk polo kesempar. Ana neh Apa? patu koral. Dek iso. Lah aku ndek mlaku kesempar konoan kok. Tunggale main ndek iki kae waktu nyempari wong kabeh. Lah ya iku hitungane melok pola kesempar iku. Polo kesempar. Lah saiki sing diarani nomor 3. Pola kependem. Polo kependem contone Ya telo, wi, gembili, kentrang. Ana anyar neh nggonku. Apa? Mayit. Neh mayit iku. Lah aku dipendem kok iso. Ya sing dipendem iku maksude iku barang sing dipangan. Lah ya mayit dipangan kono nek kedoyan lah kok iso. Lah nek kowe doyan ben kaya Sumanto. Ambemu kok iso. Iki alhamdulillah awak dhewe rene diderekke rombongan dari RHS. Syuting kondange Pati ya ta. Iki meneh Sone Agung yo mengglegar. Iki karo streaming kok sapa le? Saka Agung Budaya Channel. Karo sing tunggale niku sinten Mas? Gak mudeng gak ro pokoke kene niku yo disupport bareng-bareng Pak. Wong ketoprak iki yo pirantine akeh marai ya. Lah iya saiki ketoprak iki ngluwahi karo dangdut samumbarang wis ana kabeh. Ana kabeh lho rek antara mono kaya Nuwun Sewu ya. Kesenian sing paling komplit. Iku kesenian ketoprak. Lah tek iso. Lho ketoprak iku 4L iku ana kabeh. 4L 5 wajib. Sing diarani 4L 5 wajib. L pertama lakon. 1 lakon. Lho ketoprak ra ana lakone. Kaya iki mau lakone nambi wisuda. Nomor 1 lakon. Nomor 2 lagon. Lagon lah kabeh. Lagon Nomor 2 lagon. Ketoprak iki nek mbok weki lakon tok. Alah jelepu jeng delok do mulai. Ngono ya. Lah iya ana lagu-lagu nyatane iku mau lagu-lagu do nglumpuk. Iku sing nomor 2 lagon. Sing nomor 3 lucon. Sing diarani lucon. Lho nek gak ana lucone kuwi ambek aku gak kanggo ngono go Pak. Iya. Lah dadi iya. komplit. Awak dhewe gawe senenge bunga para masyarakat. Iku lucon. Sing nomor 4 Nomor 4 lancar. Dadi sing penting lancar. Lah ana L sitok iki wajib kudu ana. Sing diarani L sitok nek diwajibno lunas. Iki wis lunas denganane mula. Lah iya nek iki warga kene lah. Lah iya mulane dilunasi. Lah iya nanggap topan nek gak urus tak demo wong akeh ta piye kok. Lah nek aku lho duwe gawe ben moh le mbok nanggap ketoprak. Lho iku piye lah? Wong nanggap kok ketoprak. Nanggap ketoprak iki wonge pira? Lho sik iku tak jelasno panjang kali lebar kali tinggi tak dene ketoprak paling komplit. Ning ora seneng aku. Lah kok ora seneng? Nanggap kok ketoprak. Lagi kowe upama ora lepas gawe mangan niku paling pira? Wong 105. Lah iya.
nanggap kowe semono akeh, nanggapku sithik ning ketok rame. Ono ta apa sithik kok rame iku? Lho iki kasunyatan nanggap sithik ning kira-kira rame. Oh, duwite ora entek akeh, mangane ya ora pati entek berah. Nanggap dangdut. Alah nanggap dangdut padha tukaran senengane kok. Iya, kok nanggap wayang kulit. Alah wong kok malah delok kulit iku lho, wong kulit kok mbok tanggap seneng membuat duit lele. Nek ngono nanggap campur sari. Campur sari ya padha wae, Iya iya. do tukaran. Lah terus kabeh nanggap apa kabeh-kabeh kok ora? Nanggap sithik ning rame. Nanggap apa? Nanggap wong watuk wong limo, jajal kok kei rokok watuke bareng kei mik banter malah. Ketoke ana sing luwih banter nah, Pak. Mosok Kandhane kok ora sa wong 5. Wong loro wis mlebeki wong. wong limo isih kakean. Kakean. Lah nek isih diarani wong loro. Wong loro ku nanggap circle. Heeh. Nanggap circle loro dekek ning son ora banter kuwi. Ruwame neh. Apa? Nek mbah mlebokno circle malah mau teko ruwame ora bakat. Yo ora ada wong tara kowe ku anak sing ora berbakti karo wong tuamu lho kowe iku. Ya kok iso iki lho. Lho kaya bodo maune lho bodo maune. Heeh. Bapakmu jenenge sapa? Oh, wong jenenge bapakku iki Jarwo to? Jarwo. Aku ndek nyeterno kowe iku nyekar. Gini. Lah kowe kok malah nyekar ning sing apa jenenge jenenge kok Jarwo. Lah iku jenenge bapakku tetep tak sekar lho. Alah bodoh iku. Lah kok iso bodho? Kowe nyekar mak jam 5. Heeh. Moro ning kuburan. Kowe kudune nyekar mojo ning kuburane Jarwo. Lho. Lah sing bapakku jenenge Jarwo mbok pengen nyekar nggone pengen Jarwo. Alah kowe gak mudeng mula-mulare. Lah tek iso. Kowe nek nyekar apa meneh kok jam 5. Moro kuburan iku aja pisan-pisan kowe kok nyekar sing jenenge Jarwo. Lah terus kok nyekar sapa? Sekaro sing jenenge Siti. Siti ki aku malah ora kenal mbok nyekar nggone Siti. Lah kowe gak ora kenal, kowe gak ora lara-larae kok. Lah larae piye? Lah nek jam 5 Mbah Jarwo gak ning omah. Demenan ambek Siti. Lho. Mulane kene nyekar ning kuburane Siti ae. Kok iso iku lho? Lho ya iso ah. Lah mosok yo wong mati dhisik demenane Jarwo iku. Siti iku. Iya. Mosok ning jero kubur ameh mara-mara demenane kono. Lah gak ada cinta kok iso. Cinta yo cinta, cine wong cinta yo ora ngono ku. Lah piye kok iso? Oh cinta iku ning nggone donya, nek wis nek akhirate iki wis beda. Oh, beda nek alam donya kalau alam akhirat iki wis. Nek umpama ning donya ngene iki umpamane kowe cinta mbek wong wedok. Dadine yo Seneng karo wong wedok mbok ragati. diragati. Mbok tukokno gombal. Ditukokno pakaian. Sing apik. Kowe iki kok ora ngono. Lah nek aku gini, Lho kowe ndek maune bodo-bodo kok malah lucu. lah apa? Bojo mbok tukokno gamis rupane ireng, Lah terus, ujunge rupane putih. lho apa ya? Apik apa kok dodolan tak durung kok telek cecek ngono kok iso. Lambem. Lah perkara iku aku niki bodo umume nek bodo. Heeh. Iki rak wong keluarga mesti seneng. Iya. Aku niki ora seneng blas. Lha ora seneng perkara apa? Bodo iku sesuk bodo. Heeh. Poso terakhir iku aku iso malah tukaran karo bojoku. Lho, iku piye lah? Lah aku yo iku nganti iki nenengan jeh. Malam bodo kudune rak kowe rak do sungkeman. Umume rak ngono. Heeh. Ning aku ndengi karo bojoku iku ora blas. Lah kok ora perkarane apa? Perkarane sepele le. Perkarane. Perkarane iku rak wong jenenge poso bar panas kepengin ngombe es. Heeh. Lah iku perkara es iki iso tukaran karo bojoku. Lha saiki kok perkara es kok dadi tukaran dadi pasulayane perkarane apa? Nek ora ngono, Apa? bojoku tak kandhani. Piye? Bu, aku tukokno gawekno es sirup. Kowe njaluk gawe nek es sirup. Heeh. Iya iya lah terus. Lah terus bojoku malah ngomongnya ora malah genah malah nglor ati. Kok nglor atiku? Jiluk, Pak. Aku tak metu tak luru marjan. Lho, wong aku njaluk es sirup kok malah ndekne kok semayan karo marjan ning Indomaret. Lho, sapa wonge kok ora loro ati? Kok ana wong pranakan koyo ngene lho, Cah. Lho kok peranaan piye maksudem? Sik. Kowe njaluk es sirup. Es sirup tak kon gawekno sore iki arep tak ombe engko nek buka. Heeh. Lah ndekne ora malah nyemayani malah ora genah kok. Iya. Kosek Pak aku tak metu sediluk ning Indomaret tak luru marjan. Lho marjan kok digoleki dak penting aku golek jane ese digek sik. Lho ya Piye? tak dono. Apa? Bojonem iku ning Indomaret golek marjan. Iya. Iku ora marjan bakul sapi iku ora. Lho. Lah kok golek marjan tenan sore tak goleki metu golek Indomaret. Dhewe. Lah kok dhewe? Marjan iku merek sirup are. Kok iso? Lho, sek merek sirup marjan ngono lho. Lah aku nak takok, Takok piye? saiki tak takoni aku karo takok karo anakku, aku dak isin. Heeh. Anu nduk anakku wedok. Iya. Iku
ibu kok metu ning nggon Indomaret loro marjan. Kira-kira marjan karo aku iku barek endi ya. Anakmu nyauri piye? Maure, wah bapak iki malah edan ngono. Kok malah? Lah nek aku niku sahur aku ya malah gampang. Piye? Barek marjan aku ya ngono kok iso. Ngene lho, Pak. Kayak kecemburuan. Wong gandeng iki awak dhewe ditimbali ya toh. Raketang sithik awak dhewe kudu atur lipur. Meneh iki diderekke gong komplit sak orjene sak kendange, heeh. Iku orjene Mas Win ya isih ngenteni. Coba nek awakmu pengen nyekar. Diwenehi aku tak nganggo gamelan ae tak nggo ajar titis Mas Win nggih. Heeh. Sepisan nganggo orjen apa langsung gamelan? Langsung gamelan mawon. Langsung gamelan Mas Win kersane sare wong PR lagu nggih kathah rawatan ben istirahat. Ben istirahat. Yen bener kok Le. Apa? Ketoprak iki samumbarang kudu ana kabeh lengkap lagu utawa gegendingan kudu ana. Lah wong sesore tak rungono aku yo ndangdutan. Lah iya. Iki diwenehi gegendingan. Ya jare nganggo Pak kula nyuwun slendrone Pak. Slendro. Nyongo mawon, nyongo mawon, nyongo. Nyongo. Kosek ngenteni sira. Lagi dilaras. Sesideman. Versi tayub. Yo sak kecekele engko. Enake dike apa? Di versi tayub mergane wiwitane handerek sang pekek suaram siapa Le? tak paksa kowe priya wis kok tak aku meneng aku mulane nek sore ku turu ngrasakno turu priya ala padha ae kok nang kowe jajal Pak aku rai priya bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe bandara terus kayungyon selendang kuning kang saking ukir swara kurang permono ning wasesa ngungrung angungrung marang bendara ya sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesidem man mbok celuk ana apa ngalor Kodawa meni luwe becik paten ana timbang pepisahan regyakan sulistya Bu Sinden samudana marang kula warga garwa lan putra urip ana kutha gedhe kopet
jiwa ragaku kok kurung panghormatan namprong tubuh kadya pinjong urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke masa isine kowe apa wae senadyan sesideman mesti kasembatan Sekar pisang-pisang sesatine karya Rama yang jas sulae pancine ya wis wengi njaluk pangapura karo masyarakat Desa Trikaya nek ana keluputane kru keluarga Agung Budaya njaluk ngapura. Iki ngene lho Pak. Nggih. Wis jam 3 ayo Dun. Yen ngono ora usah kesuwen ayo. Ayo bareng-bareng ayo. Dol nisan. Sandar
itu bandrong golawe. Kene yo. Kowe saiki dadi satrio balik. Mergolo golawe kadangku pernah tuwa. Gantine wong tuaku. Yen aku mateni karo golawe, padha karo aku mateni wong tuaku dhewe. Aku ora butuh, aku ora sudi tinimbang aku mateni golawe. Kok cuma tak dengar apa wae. Yen kewatan satu, munggah ke daratan.